beli. Ayo enteng. Mboten ati ra kenal lho. Oh, ganteng ganteng ndak duwe duit. Aduh, ya apa, Mak? Kok awake dhewe melas temenan iki? Lah iya. Mosok lek kono cek rame ngene. Lah iya. Apa awake dhewe kena balak ini? Balak apa dah? Riko bae biyen duwe dosa apa, Mak? Masuk ngono kok nak walesane ta? Yen aku sing tau sampean kate buak iku bae kira oleh balak aku nganti saiki. Alhamdulillah. Isu-isu buka ngene iki wis akeh sing tuku, Pak. Pak. Iki gak awak dhewe bersyukur iki kenemenen iki. Lho lah iya sakmestine to. Wong jenenge wong urip kuwi ya kudu mesti tambah bersyukur. Wonten sego bungkus ah? Oh, wonten. Lah wonten niki sego bungkus ngesaken pinten. Tunggal mawon. Oh, tunggal mawon nggih monggo. Napa ulame iki? Ulame mau durung tak buka ya, Cak yo. Iya ta. Pindang. Oh, pindang. Tunggal, Bu. Kalian ah, delok wong padha kemruyuk nang rono. Iya. Awake dhewe wong stugel ana ning teko rene. Eh, ana wong stugel kuwi ya apa sih? Maksude ku situk ngono lho, ndak ono. Oh, alah iya. Nek stugel ku berarti wong cilik. Susah ku eling bapak aku. Eh, ning ngene iki. Iya. Bapakku biyen lho. Nyambut gawe kantor. Wis aja iling-iling garai aku anu ae nangis aku kok. Sampean sih ambek ne. Bapak sampean piting sepisan matek wis. Are ndak kepiting ya apa dah, wong koyo ngono bapakmu iku. Sampean aja kereng-kereng mangkane, garai wong lanang. Aku ndak omes aku. Sampean niku wong lanang getas. Eh, getas. Kok iso getas? Getas iku jajan dah. Oh, iya sih. Ndak kena kon. Lah bojoku ya ngono. Nyesek rabi mek 5 dina wis ndak kagak. Lah kok iki dadi rong. Aku ini, Mak, ojo kuatir. Terus? Aku wis duwe dedekan saiki. Dedekan ku apa sih? Ya apa? Dedekan ku apa dah? Dedekan ku sing ngono brengose iku lho. Oh. Sing ngono brengose sing ngote ngene. Lah iso mekrok ngene. Oh. Bedas dadi pacar-pacar. Walah, ngono omong sing genar anak. Tapi arek sik durung mule, sik nyambut gawe adoh. Nang ndi? Sik nyambut gawe adoh. Iya nek iso mule dah nek ndak. Ya, ya tak enteni, Mak. Aku kan setia, Mak. Ngono ae. Heeh. Ya wis dah. Lah menawa seku sik gelem leles aku. Lho. Iya, ya dah, ya dah. Oke, sik Mak menawa. Apa iku dah? Aku ono sesuatu. Apa iku? Iki ngono, aku oleh teko Mbak Kusen. Mbak Kusen ku sapa? Mbak Kusen iku lho, sing kula. Oh, dukun iku. Weruh sae kan? Weruh kan riko kan? Iya. Aku dikeki penglaris iki, Mak. Terus ya apa dah? Nah, tadi dikawe apa ya? Loh, penglaris kok dadi kono. Ojo di ngono-ngono. Wis menengo sampean iku. Wis tuwek ndak usah melu-melu. Ndak usah ngono dah. Temenan, Mak. Aku percaya nang ngono-ngono nang dukun barang iku lho, Dah. Lho, iki wis di duwani iki. Walah. Lah, ya apa? Iki ngono senengane iku, lanangane toko iku. Warung di kono iku ta. Kok lek iki dipangan, ngliyeng, wis. Kabeh tutuk kene engko anune sing tuku rene kabeh. No, tapi aku koyo ndak setuju dah ngono iku dah temen-temen. Mak sampean iku bungakno berhasil. Iki ya, kulakno barang-barang sing wis entek. Contone koyo bunga. Koyo beras. Termasuk iki yo kanggo kebutuhane iki yo kabeh iki yo. Panganan wis dadiku terus dolali kopi. Oh iya kopi. Iya kopi wong-wong kan seneng. Mau ora sing takon kopi. Wah, tepak besenge iku tepak omong-omong. Semoga sukses. Aku. Aku. Iya, cukup. Aku dia aku, Pak. Wis ngene, Pak, cukup. Lah, hati-hati, ojo sembarangan. Oh, iki gak apa-apa. Iki kita iki tak kandhani. Iki jare gak ono isine iki. Lho, ya mesti ae ono isine. Lho, duduk ngono, duduk isine gedhe. Apa? Isine iku lho, kok ngono. Oh, dadi nek gak ngerti wong iku.
Ya, delet kok wong pinter apa-apa dadi kate kok susu dipangan dadi ini. Iya sampe niki lho iki. Lho iki lho ngene iku lho opo dhewe iki tok lho. Oh, sini dibuak wis, dibuak iki. Buak wis, buak. Aduh. Goblok rek. Ngola sih, Mak. Aduh, masyaallah. Berhasil wis tak uncal lho. Heh. Berhasil diuncal. Oh, sudah beres, klenger wis. Klenger wis mari ngono wonge. Pik ketoke kok gak popo. Hah? Wong ya. Lah iku ndak popo. Lho, malah diuncal. Oh, lho. Ndak dipangan. Berarti ndak berhasil iku jan beda. Gagal maning gue. Ya opo? Ya opo menggolek cor maning? Ya opo nak yo? Cara mana sih? Mangkane lah, aku harus ngomong ya. Apa sih mangka sih? Mangkane. Oh, tapi itu mangka. Mangka, oh. Apa, Mak? Ya, iku mangkane aja nang dukun-dukun ngono iku. Gagal maning. Ndak ro mandi. Oh, Riko iku ndak ro wong berusah. Dah, Riko wis mulai akhirnya. Aduh. Gagal mana nang kono? Mbak kosan kon nyambangi. Mbak. Mbak. Mentol luar. Wah. Wah. Sih. So,